Hadatsana Musa bin Ismail hadatsana Abu Awana an Mughirah an Abi Wa'il qala qala Abdu wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ana faratukum alal khaud. Ana uta ingsun faratukum iku sing mapak sira kabeh alal khaud ing atase telaga. La yurfa'anna ilayya rijalun. Yektine bakal den angkat temen ilayya maring ingsun sapa rijalun sapa pira-pira wong lanang. Mingkum sangi sira kabeh. Hatta iza ahwaitu sehingga ing dalem nalikane wis nejo sapa ingsun, to niat sapa ingsun. Li unawi lahum supaya iso nyekel sapa ingsun hum ing rijal. Uktuliju mongko den carabut, mongko den tolak, mongko den niku diusir cara Jawa. Sapa rijal duni ana sanding ingsun. Sangka arah sanding ingsun maksud. Fa aqulu mongko ngucap sapa ingsun, matur ingsun, ay rabbi ashabi. Ay rabbi duh pengiran ingsun. Ashabi utawi tiang-tiang niku para sahabat kula, para umat kula, para sahabat kula. Yaqulu jawab sapa Allah, la tadri ma ahdatsu ba'dak. La tadri ora ngerti sira. La tadri ora ngerti sira ma ing perkara ahdatsu kang padha nimbulno barang anyar sapa umatku utawa sapa ashab badaka sause sira. Hadatsana Yahya bin Bukair hadatsana Ya'qub bin Abdurrahman an Abi Hazim qala sami'tu Sahl bin Sa'd yaqulu sami'tu Nabiyya yaqulu ana faratukum alal khaus. Ana uta ingsun faratukum iku mapak sira kabeh alal khaus ing atase telaga. Man waradahu syariba bihi. Man desapani wong waroda iku berhasil ngliwati sapa man hu ing khaut. Syariba mengko ngombe sapa man minggu sange khaut. Wa man desapani wong syariba ngombe sapa man minggu sange khaut lam yasma mengko ora ngelak sapa man badau sause syarab abadan ing dalem selawase. Nah niki dawuh Nabi la yaridu yektine bakal liwat alaya ngatasé ingsun sapa aqwamun pira-pira kaum. A'rifuhum kang ngerti sapa ingsun hum ing aqwam. Wa ya'rifuni lan ngerti sapa aqwam ni ingsun. Saya kenal mereka, mereka kenal saya. Tapi akhirnya summa yuhalu baini wa bainahum. Mongko nuli den alang-alangi sapa baini antarané ingsun wa bainahum lan antarane aqwam. Pun nggih kula terangno nggih napa. Niki termasuk hadis-hadis sing sifatnya niku gawat darurat. Niki sifatnya gawat danten mulai kitab Bukhari. Jadi kitab Bukhari kalau bolak-balik matur, kitab Bukhari itu ashahul kutub ba'dal Quran. Jadi kitab yang sahih setelah Quran itu menurut jamaahirul ulama, menurut mayoritas ulama sedunia ini Bukhari, kemudian nomor 2 itu dikarang dengan sanad sing otentik, yaitu kayak yang ini hadatsana Ali siapa sampai dari Imam Bukhari sampai Rasulullah dikarang secara otentik, ya, secara sanad, ya, secara mata rantai sing solid, ya, sing tidak al-qila wal qaul, tidak jari-jari. Ini kalau terang. Nabi zaman Sugeng di akhir hayatnya itu sering ngendikan tentang al-fitan, tentang tragedi utawi prahara. Itu banyak riwayat yang bahkan Nabi itu pernah ngendikan saya dan kejayaan Islam itu hanya berumur 36 tahun. Itu sampai menghitung periode 36 tahun. Juga banyak riwayat yang bahkan secara detail saya mencium turbah di mana nanti cucuku terbunuh di situ. Apa kamu gelisah Muhammad? Iya. Kata Jibril, jika kamu mau, saya tunjukkan di tanah mana nanti cucumu akan dibantai. Itu riwayat jauh sebelum Said Husain dibantai di Karbala. Termasuk riwayat-riwayat yang se-ekstrim ini. Jadi ini kan terus ngaji kalau sing wingi-wingi bahwa nanti pada akhirnya sing mlebu neraka iku ora wong dolim tok, termasuk kita-kita sing saleh. Jadi wis sempat masuk swarga. Wong pun tok haud, tok haudun Nabi berarti mendekati napa? Swarga. Bahkan bagian riwayat haudun Nabi itu fil jannah. Makanya kalau wingi cerita, niki ampun salah paham tuh. Orang Khawarij itu soleh-soleh wong. Justru karena kesalehannya itu melahirkan tragedi dalam Islam. Karena solehnya itu kemudian mengharamkan barang yang mubah, mewajibkan barang yang sebetulnya hanya sunnah. Penyakit wong soleh mesti begitu. Ane jajal awet ke itikaf ning masjid seminggu, soleh seminggu. Nggak metu es perpal perempuan, nggak menjagongan ning omah. Ora eling pengen. Padahal eling pangeran iso ning omah iso ning dalan. Cuma dekne selerane kan ilinge ning masjid. Wong itikaf seminggu kok gegere kak. Gak kalah. Engko kowe seneng pengajian ya ngono. Wong kene ora seneng ngaji, wong ngaji sing teko mok wong limo. Iku gelem dijak apik ta ora? Apik. Padahal ning omah ngrumat anake ya apik. Paham ya? Ning pasar dagang ngrumat anak putu ya apik. Cuma APM kan kiai jadi pelepak-pelepok ning masjid. Tapi gara-gara pelepak-pelepok ning masjid seminggu gegere tengah terus memvonis orang lain. Wah. Jadi sebentuk kesalehan itu pasti melahirkan tragedi. Itu tadi, kamu iktikaf di masjid seminggu saja, kamu akan janggal sama orang-orang yang berkeliaran di jalan-jalan. Hanya kamu anggap tidak sebaik kamu. Apa ingat Tuhan kalau di jalan-jalan terus? Kamu nyai di satu daerah yang ngaji 10, 20. Nanti kamu kecewa. Orang sini gak seneng ngaji, gak seneng kebenaran, gak seneng kebaikan. Padahal orang yang di rumah mungkin merawat anaknya juga ibadah. Gitu ya. Rawat keluarganya juga ibadah. Hanya karena dia tidak ngaji sama kamu, kamu anggap tidak ibadah. Padahal di rumah juga ibadah dia. Nah, ini orang Khawarij dengan background kayak itu paling mudah begitu. Sehingga orang-orang ini nanti ketika sudah sampai ke surga, kemudian ketemu Nabi, kata Nabi mau disampaikan ke Khaudun Nabi. Dia mau sampai ke telaga Nabi. Tapi pas mau sampai ke telaga, terus Nabi diingatkan oleh Allah, "Mas, mereka tidak layak masuk surga. Innahum qad ahdatsu ba'dak." Mereka bikin bid'ah-bid'ah setelah kamu. Tapi itu umatku ya Allah, saya kenal mereka, mereka kenal saya. Ya, tapi suhqan suhqan itu harus kamu harus dijauhkan dari surga. Dan ini kalau cerita, kenapa kesalehan melahirkan tragedi? Ini kalau cerita. Dalam semua sejarah dunia, selalu tragedi itu dimulai dari kesalehan. Ya, mun bero sing terlambat ben sampean ngaji ya, sing semua tragedi dunia itu dimulai dari kesalehan. Paling tidak klaim kesalehan. Ya, paling gak klaim apa? Kesalehan. Karena semua sebentuk kesalehan atas nama agama tentu langsung dikaitkan dengan Allah, bertautan dengan hukum Allah. Kalau sudah kamu yakin itu hukum Allah, tentu kamu dengan mudah akan menghukumi kafir siapa saja yang menentang. Karena kamu anggap melecehkan hukum Allah. Akhir dari itu tentu kamu akan tahlilud dam. Nak ngono wong iku halal darah. Ini rungokno tenan. Karena setiap pelanggaran atas nama agama tentu dianggap melanggar hukum Allah. Sehingga orang yang klaim demikian kan mudah mengkafirkan orang lain karena dianggap wani Pangeran. Paham ya? Nah, kalau sudah memvonis orang lain berani Tuhan, tentu darahnya dihalalkan. Kayak kasus kaum Khawarij. Sebetulnya saat Ali Muawiyah itu melakukan konflik atau terjadi konflik, saling bunuh, saling perang, kelompoknya Ali Muawiyah saling serang, itu kan tragedi duniawi biasa. Dalam hidup pasti ada gejolak, ada demonstrasi, ya, ada perebutan kekuasaan. Sebetulnya itu kan fenomena sosial biasa. Misalnya kiai kiai drengki-drengkinan, masa kiai drengkinan mbek bakul bakso kan gak mungkin. Bakul bakso drengki-drengkinane mbek bakul bakso. Orang malah mbek bakul es rukun. Tidak bisa kamu logika panas musuhnya adem, bakul bakso jejer bakul es rukun. Mergo bar mangan bakso tuku. Tapi bakul es mbek bakul es padha ademe tukaran. Mergo saingan, iku nunjukno nek saingan sak jenis. Mulane kaya aku rada aman. Mergo sing nyaingi aku kudu alime sekali aku aman. Paling wong saingan yo kuwatir wis lomba. Padha kelas-kelas ringan kan musuhe nggih kelas. Mulane kena ngalim tulisan kaliber. Dadi rapati di musuh. Maksudnya ngalime kaliber terus fasilitas biasa. Wong rapati nyucuk, wong ya rapati hormati, wong ape drengki apaan? Wong kula yo mak turu temangsang ning kos didrengkeni apa? Mun kula elmoni ya, supaya wong rapati drengki mun kula elmoni. Dadi ngalime kaliber fasilitas biasa. Wah, aman. Lho kok kayak iki? Aman, itu istihad. Jadi untuk menjaga keamanan. Ngalime ra kaliber ning ndi wong nyucup, wong do baris, mesti wong mencep lah. Alim sepi, kira kok wong do baris gegere gak karuan. Niku termasuk niku strategi ngadepi napa prahara. Artinya saged elmoni, sebenarnya secara ijtihad itu bisa napa? Bisa den. Lha kula biasa mlampah-mlampah teng nggih kula mriku nggih umbal anak kula. Enggak, nggih biasa ana mobil direm, Gus, monggo bareng kula. Kak, lagi ben Gus. Kula beto mobil, lah ono omah muter pirang-pirang. Nah, itu memang gitu ya, karena kita trauma dengan sejarah. Ketika Khawarij meyakini Ali melahirkan sulmatan fiddin, melahirkan pencitraan agama. Salmatan fiddin atau sulmatan fiddin itu pencitraan agama. Muawiyah juga dituduh demikian, salmatan fiddin. Akhirnya orang Khawarij lewat kelompoknya itu ada sekelompok orang yang ditugasi membunuh Ali, ditugasi membunuh Muawiyah, dan ditugasi membunuh Amr bin As yang di Mesir. Semua tokoh-tokoh besar Islam itu melahirkan tragedi Islam, harus dibunuh semua. Itu yang keputusan gitu tuh lewat kesalehan. Mereka orang-orang soleh, orang-orang khusyuk, senang iktikaf, senang zikir. Dia punya keputusan sing lahirno tragedi dalam Islam. Makanya kamu jangan kaget, kenapa di Irak itu banyak perang saudara, di Mesir, di Sudan, di Khartoum, di Darfur, di Somalia. Itu kalau sudah perang berani mati, karena mereka mengatasnamakan agama. Nah, kalau agama berarti merasa dia punya titah Allah, titah Tuhan. Sehingga kelompok lain ya orang Sunni bantai Syiah, Syiah bantai Sunni itu biasa. Makanya kita disyukur, kalau bolak-balik kita harus syukur sebagai bangsa Indonesia. Bangsa Indonesia di filosofi bedol buri, soalnya gremeng-gremeng ngelas neng buri, ora terus bah. Ini kudu syukur jadi wong Jawa. Cari rasa cocok wis mung grundal grundel. Misale rasa-rasanan kiai beda partai yang mau grundal, bagus sekali. Karena ada sampai pembunuhan. Paling banter sing dikise pelatihan ngirim tarmihim tarmihim. Ayo tak pikir ramah, tak pikir padha ramah tindak, tak pikir. Ya paling misalnya mati dikise yo ngeluh sithik-sithik. Orang anti mati. Paham? Semenjak itu tragedi itu tidak dimulai dibunuh non muslim, tapi dibunuh orang Islam. Semenjak peristiwa Ali Muawiyah. Dulu Umar itu matinya masih keren. Umar itu dibunuh oleh seorang Yahudi, Abu Lulu, seorang Majusi, Abu Lulu al-Majusi. Era Utsman banyak riwayat mengatakan yang membunuh itu banyak yang tidak Islam. Tapi era Ali, Muawiyah sampai Said Husain itu yang membunuh orang Islam semua. Bahkan sulahahum, orang-orang yang kategorinya wong soleh macam payah. Kayak Madin ora kenal lagu ngukumi wong murtad itu biasa. Karena daftar kemurtatan dalam kitab-kitab salaf itu terlalu banyak. Sama kalau ngaji Sulam Taufik, Sulam Safina itu betapa mudah orang-orang masuk kategori nama murtad. Muan teng pondok kula ora tak rego ajaran. Wah, tak sing kiai tangklet kula, Gus kok mboten mlebokno ajaran iki pondok jenengan. Lha iki bantah aku apa takok? Nak bantah, ya bantah-bantah, nak takok tak jawab. Ini umum kula perhitung dong, itu memang resiko. Resiko ada takfir. Bukan kitabnya yang salah, kita kalau tidak punya khazanah banyak itu resiko. Jadi kalau baca kitab gitu itu harus punya khazanah yang lain yang apa? Banyak. Sehingga tidak mudah mentakfirkan orang atau memurtadkan orang. Semenjak Ali Muawiyah tragedi, karena kelompok-kelompok soleh itu menvonis Ali itu murtad atau Muawiyah itu murtad, kemudian diteruskan, kalau gitu halal darahnya, akhirnya dibunuh. Ali ya dibunuh, Muawiyah ya seringkali mengalami percobaan dibunuh. Jadi kalau kan nanti cerita tengah sini, jadi Ali hasil dibunuh, yang Muawiyah sebetulnya subuh itu juga dibunuh, tapi pas itu Muawiyah meriang, yang imami itu wakilnya, sehingga yang dibunuh wakil. Mulane kula bolak-balik cerita ning dinggon nek wong kesolehan mesti bintu-bintu. Wong Khawarij sih bintu-bintu. Wong ngongkon killer, ngongkon pembunuh bayaran kok tarife ngene. Lah Muawiyah iku sapa? Pokoke sing imami subuh. Ora disifati ciri-ciri spesifik mboten, pokoke sing imami subuh. Lah Muawiyah subuh-subuh priyan. Lah wong imam ya dipateni. Wong gawe wong apa jenenge? Apa itu istilahnya tugas-tugas yang super bahaya kok tarifnya pokoknya sing imam subuh. Wah, kemproh. Mbok raine sing piye kotak ta piye ta lutune sing piye. Kok model polisi diseket tas. Ora tarife pokoke sing imami. Imami ya meriah. Nasibe apik. Jadi ora pembunuh profesional. Walhasil semenjak itu tragedi dimulai dari takfir. Setelah itu ada era Muawiyah punya anak Yazid. Yazid ada isu dia seneng nyabu, seneng ngeflek, dia orang yang nakal saat jadi pemimpin. Orang Islam sing soleh-soleh tersinggung, wong kok dipimpin wong dolim. Cara wong Islam ekstrem wong kok dipimpin wong ra salat, wong ra bener kok mimpin wong bener. Wah, akhirnya Madinah bergejolak. Madinah Madinah bergejolak ini kemudian banyak yang memprovokasi Said Husain supaya ngambil alih kepemimpinan sinten? Yazid. Nah, sampai tak cerita ini tragedi-tragedi kesalahan. Walhasil Said Husain akhirnya lewat bantuan orang-orang Kufah. Orang Kufah itu saat ini dari wilayah Irak ya. Jadi kayak Kufah, Asfahan, terus Nahawandi itu ikut wilayah Irak dulu. Ketika Irak pecah dengan Iran, ikut wilayah apa? Iran. Dulu yang situ semua itu namanya orang dulu kalau bilang itu Kufah sama Basrah. Gitu, makanya kalau di kitab-kitab nahwu semua kitab salaf kalau bahasakan kawasan itu, kalau tidak kawasan Kufah ya apa? Basrah. Sekarang di bahasa internasional lebih dikenal Irak semua. Tapi kalau dulu orang bilang itu Kufah, Basrah, Nahawandu, Asbahan, Khurasan. Itu kan di kawasan situ. Dan roh sampean. Orang-orang Kufah datang ke Medina. "Ya Husain, karena yang itu zalim, kita-kita yang nanti di Kufah siap membaiat jenengan jadi khalifah. Siap dukung jenengan jadi apa? Khalifah." Ini ku mengkudeta kepemimpinan ya Yazid. Sayyid Husain sebagai orang senior, beliau konsultasi sama Sayyid Ibnu Abbas. Ibnu Abbas itu pernah paman, karena Ibnu Abbas itu misanannya Nabi. Ya, Ibnu Abbas itu kan misanannya sinten? Nabi. Beliau itu sugeng nanti era Sayyid Husain ya. Ibnu Abbas sugeng nanti era Sayyid sinten? Husain. Ketika Sayyid Husain konsultasi sama Ibnu Abbas, dingendikan ngeten. "Yabna ammi, al Kufah la tafi." Sopo sing ape dukung kowe? Tiang Kufah ya ammi. Wong Kufah atau jujur. Wong Kufah itu bulet gak welet. Al Kufah la tafi. Wong Kufah nak janji atau nepat. Dulu kayak kawasan Kufah ini, sampai kalau cerita sejarah, ben sampean roh. Kan tiap daerah kan terkenalan dewe-dewe. Ono daerah yang terkenal Bedol Guri, ono daerah terkenal Badoan. Yo tenan ora, tiap daerah kan di terkenalan dewe-dewe. Yang repot yang terkenal Bedol Guri, ono terkenal kayak Madura Badoan, ono terkenal daerah, oh daerah kono wah medhit kabeh. Nak kawin nang Sunda, wah wani wong lanang, kan tiap daerah aja dia terkenalan sendiri-sendiri. Paham ya? Karena perilaku budaya orang mesti ada ciri. Nah, itu di era itu Kufah itu punya ciri khas al Kufah la tafi. Wong Kufah mesti ora jujur. Tenang. Walhasil akhirnya Said Husain minta maklum ya, minta supaya dimaklumi. "Ya ammi, saya ini sudah bertekad untuk menuruti permintaan orang-orang Kufah. Jadi meskipun paman saya melarang, saya tetap berangkat." Kata Ibn Abbas, "Ya sudah kalau itu jadi keputusan kamu." Mulane Said Husain itu terkenal Said sing brengkel. Mulane kena dititeni. Sayyid sing turunan Husain itu rata-rata brengkel-brengkel. Nggih, kados orang Iran itu rata-rata Sayyidnya Husain. Kados Syekh Abdul Qadir, kados Sayyid Muhammad itu Al Hasan. Makanya kalau Sayyid Muhammad itu Al Hasan, rata-rata karena Sayyid Hasan dulu itu yang punya keputusan amul ijtima. Jadi tidak mau perang. Sehingga era Sayyid Hasan yang dikatakan amul ijtima, tahun bersatunya umat. Era Husain betul. Walhasil walawale cerita Sayyid Husain kerso dibawa orang Kufah menuju Irak. Pas sampai Karbala, itu Sayyid Husain bilang gini sama pengawal-pengawalnya, "Ini sampai mana?" "Ini Karbala ya Husain." Saya Husain, "Hadihi karobun wa bala'un." Ini karobun, kesusahan, wa bala'un dan tragedi ujian. Delalah pasukan yang dikirim Yazid bunuh Sayyid Husain ya pasti mudi Karbala. Dan itu yang diperingati orang Syiah di 10 Muharram, yang disebut tragedi apa? Karbala. Makanya bendera-bendera Syiah itu tulisannya Ya Husain, karena orang Syiah meringati hari meninggalnya Husain itu jadi hari suci betul. Dari besarnya orang Syiah itu hari tragedi kapundhut sinten? Husain, yaitu di Karbala. Nah, kemudian versi cerita itu bulat. Kalau versi Sunni, karena sini yang model Kiai Indonesia, model versi Husnuzon, itu jari ini pengawalnya Muawiyah itu tidak disuruh bunuh, disuruh konsultasi saja. Cuma mereka overacting, bunuh. Sehingga dalam keyakinan Sunni bahwa Yazid itu tidak dosa-dosa amat karena tidak nyuruh nopo. Tapi nak cara Syiah, nyatane mateni kok dikelah-kelah, mateni ya mate. Wah, semenjak itu lahirlah kelompok Syiah besar-besaran. Siapa yang berbau Yazid, berbau Umayyah harus dibunuh. Kemudian dendam ini dijilmakan menjadi kelompok besar di dunia, ini Syiah. Ngantos sama. Sebenarnya Syiah itu nak muji-muji kayak-kayak agama itu dimulai Husain. Ya. Wes ngono Husain delalah bin Ali. Jadi Nabi Muhammad idola sentrale Ali, terus yang dianggap kesatria prajurit napa? Husain. Sehingga agama versi Syiah itu ya tiga itu. Muhammad, Husain, Ali. Karena referensi agama Syiah itu hanya ini. Ali zaman sugengnya Nabi ya terkenal pahlawan perang, terkenal kesatria perang. Husain ya kesatria perang. Sehingga orang Syiah tidak punya rujukan kecuali sejarah-sejarah kesatriaan. Ngadepi musuh wani mati. Kata Iran saat ini Ahmadinejad, ngoten itu orang Iran perasaannya begitu. Ngadepi musuh ya mati, wani mati. Beda mbek perasaane ahli sunnah, karena ahli sunnah ngidolakno sahabat sing tunak-tunuk ya idola. Sing ora jelas ya napa? Idola. Wah, akhirnya sahabat macam-macam. Jale madung ngidolakno sahabat sapa sing nek ana perang mirip. Terus Mustafa ngidolakno sapa sing ora jelas, sing penting itikaf. Terus, itu kelebihannya Sunni karena ngakui semua sahabat sehingga perilakunya variasinya banyak. Lho, tenan iku mboten guyon niku. Karena variasi idolanya apa? Banyak. Sehingga orang Sunni bentuknya beda-beda. Mungkin tidak beda. Mungkin tidak kepol sing ngene. Oh, pengamat itu ngamati salat wong paling pusing. Muga ono sing standar. Salate wong Muhammadiyah, PKS, Salafi mesti standar. Carane wong NU pusing. Ya ini terkenal alim. Allahu Akbar. Ana sing was-was, Allahu Akbar. Allah. Oh, sedakep ana sing ngene, ana sing ngene, ana sing santai, ana sing klambine ngancing nono seling. Karena orang Sunni terlalu banyak tokoh idola, karena keyakinan Sunni semua sahabat itu layak diikuti. Iku mbok barokah mbok laknat, pokoke keyakinan wong Sunni iku semua sahabat layak napa? Diikuti. Sahabat macam-macam, akhirnya wong Sunni macam-macam. Itu beda dengan Syiah. Sentral sejarahnya di Husain. Husain sebagai martel perang atau kesatria perang. Ali terkenal Al-Karrar, orang yang reputasinya juga tentang nama. Sehingga dalam terminologi Syiah itu tidak ada istilah bil hikmati wal mau'izatil hasanah, sing sabar ngadepi musuh, sing santun ora masuk utak Jawa niku. Paham ya? Ben sampean ngerti kenapa Syiah cara berpikir demi. Nek Sunni mboten. Wah, kiai iku dhisik ning daerah Abangan. Masjide digawe slepang ora males. Malah ndonga. Wah, cerita seputar rawani tok. Seputar sabar, seputar gak wani. Jarang kok kiai Sunni wani jotosan. Jadi sejarah dengan sabar. Sehingga dalam tradisi Sunni itu tidak ada revolusi sampai sekarang. Beda dengan di Syiah. Libanon pengikut Syiah, Syria ya Syiah, Iran juga Syiah. Meskipun Syiah sendiri punya variasi, kayak Syiah Imamiyah, Syiah Ismailiyah, Zaidiyah, dan sebagainya. Tapi trennya sama, tetap menjadikan Sayyid Husain sebagai sentral. Emang langsung TV-TV kan nonton bendera Syiah tulisannya apa? Ya apa? Ya Husain. Nah, sama idola kan buatan Husain. Idola Hasan. Sayyid Hasan itu rasa seneng perang. Tapi tuh ya apa? Jadi ya Pak Kiai Jawa, perang barang. Germapan titik napa poli? Ya, jadi sejarah berulang. Ya ora apa-apa. Jadi memang perang repot. Mau ya mirip perang. Cerita. Bon, akhirnya setelah era Yazid, kemudian ada dinasti-dinasti. Kemudian era Yazid karena bin Muawiyah disebut dinasti Umayyah. Orang-orang penggemar Husain karena Husain itu mendiriati Rasul melahirkan dinasti. Ini disebut dinasti Fatimiyah. Sebenarnya dinasti Fatimiyah itu bukan dinasti turunan Husain, bukan. Karena saking cintanya ke Husain mengatasnamakan dinasti apa? Fatimiyah. Akhirnya perang. Walhasil awal-awal zaman nanti dinasti Fatimiyah itu puasa. Ketika kuasa sempat bikin Al-Azhar. Jadi Al-Azhar dulu itu barokahnya dinasti Fatimiyah. Al-Azhar itu dari kata Fatimah Zahra. Af'al tafdilnya Zahra itu Al-Azhar. Kayak hasna, kalau mu'anat kan hasna. Kalau bahasa Arab untuk af'al tafdil al-ahsan. Jadi kalau Zahra berarti menjadi Az-Zahra. Itu karena bahasa saja, kayak Hasnah muannas, kalau Ahsan untuk af'al tafdhilnya. Jadi kalau Zahra jadi apa? Az-Zahra. Dari kata Fatimah. Ya sudah begitu. Artinya semenjak tragedi Ali Muawiyah itu kemudian orang Islam itu sudah perang terus sama Islam terus. Ya, dinasti Umayyah digusur, Abbasiyah, Fatimiyah, terus begitu. Sampai terakhir di Seljuk kayak zaman era Bahauddin Leng, Timur Leng, dan sebagainya. Kemudian agak bersatu saat terjadi perang salib, yaitu disatukan oleh kepentingan melawan Pangeran Philip dari Prancis dulu saat menyerang Baitul Maqdis. Itu ada perang salib satu yang dipimpin Salahuddin bin itu mendingan karena ada musuh. Nanti kadang musuh itu dibutuhkan oleh dari Sayyidina Imam Syafi'i ngendikan musuh sing berpikir luwih apik timbang kanca. Mergo kanca ku nek ora ono musuh tukaran mbek musuh dhewe, mbek kancane dhewe. Mana sakjane partai-partai Islam kudu duwe musuh bersama. Malah sebagai partai-partai dhewe Islam kah? Islam kah? Jadi mesti kalau di Indonesia dijajah Belanda ya sepakat, pokoknya yang penting Londo diusir. Beda agama, beda partai, ngusir Belanda. Jadi ra ono Belanda, ra ono Jepang ya usir-usiran. Itu sejarah. Mulai dulu trennya sejarah begitu. Nah, semenjak itu sudah disebut fitnah. Kalau sudah fitnah itu لا تصيبن الذين ظلموا منكم. Yang kena tidak yang salah saja, yang soleh juga kan kena. Kalau fitnah itu sudah kena, sudah jatuh, pasti yang kena semua. Yang soleh juga ikut kena. Akhirnya orang-orang soleh itu banyak yang minggat. Makanya banyak sejarawan yang mengatakan Islam di Aceh masuk Aceh itu ya abad 7. Jadi abad persis sahabat. Nabi itu kan sekitar tahun 610. Ya. Kalau Masehinya sekitar 610. Nggih dong, wong saat niki itu 1430 Hijriah. Berarti terpautnya dengan Masehi kan kinten-kinten 600 tahun. Ya, 600 kinten tahun. Karena Masehi sekarang kan 2000, anggap saja 2000. Mas Hijriah kinten 1000 1400 toh. Ya, kisarannya ya terpaut sekitar pinten 600 napa? 600. Kenapa disejarahkan di Aceh itu era sahabat? Karena ketika konflik Muawiyah itu benar-benar ekstrim, itu banyak sahabat yang netral yang milih minggat. Gak melok-melok, dia pergi. Sebenarnya saat pergi itu menuju Cina, karena dulu kota populer itu Cina. Ya banyak yang sampai ke Cina. Makanya kayak Cina di King-King, di apa itu banyak kepulauan Cina sing Islamnya sudah mayoritas. Bahkan hampir semua elemen di Cina itu sudah banyak yang Islam. Termasuk pasukan. Makanya abad keberapa itu ada Jenggo, ada apa itu enggak, kamu tidak usah kaget karena era sahabat saja sudah ada Islam di Cina. Terutama di nopo niku sing nopo sini kepulauan King-King, nopo-nopo kabupaten atau apa kebenaran atau apa provinsi itu yang di sana itu. Sehingga apa Islam sudah merasuk di sana lama, termasuk banyak saja pasukan-pasukan Cina yang Islam. Makanya kayak cerita Jenggo Islam, terus Masjid Sampokong di Semarang itu diyakini Jenggo Dzurriyah Rasul, itu memang masuk akal. Dulu ketika tragedi itu memang banyak Dzurriyah Rasul yang pergi ke Cina. Nah, itu ada nggak sampai Cina, kesasar, beberapa pokoknya Selat Malaka akhirnya tergambar doa. Sehingga Islam di Aceh tua betul. Orang sepakat pasti Islam pertama di Indonesia itu di Aceh. Makanya secara face ya, wajahnya orang Aceh itu lebih dekat ke Arab atau India. Karena dulu mbah-mbahnya itu kalau nggak Arab ya apa? India. Nah, kayak Rugen nak tunggu lama tunggu sopo kan. Kaya wong Yogyo, wong Solo itu mesti asli made in kene. Mulane pesek ndak keriting. Wong aja bangir-bangir. Nah, ini mirip apa ini? India. Karena kalau ndak dari Gujarat, dari Arab. Mbah-mbahane kita, paham mbah-mbahane wong napa? Aceh. Paham. Iku Mas Gun barang mesti Jawa. Lewotin. Aku lo cerita. Sehingga ada Islam di Aceh itu ya barokahnya konflik. Ya barokahnya apa? Konflik. Makanya ketika Rasulullah, ini cerita malih teng Kanjeng. Sebetulnya Nabi itu sempat diberitahu Tuhan, ya Muhammad. Ini kalau terus malih teng sing hadis sahih. Nabi pernah cerita ke sahabat, saya berdoa tiga hal. Yang dua dikabulkan Allah, yang satu tidak. Terus sahabat tanya, yang satu itu apa ya Rasulullah? Saya minta ألا يهلك أمتي، هلاك بعضهم ببعض. Saya minta supaya tidak ada kerusakan, tidak ada bantai-membantai antara umatku dengan umatku yang lain. Gampangane aku ora kepengin wong Islam paten-tinaten mbek umat Islam di فمنعني. Tapi Allah tidak mengkabulkan itu. Allah tidak mengkabulkan. Terus ketika Nabi kan secara basyariah, secara kemanusiaan tuh kecewa. Karena tidak ingin melihat umatnya kok saling, wong Islam kok paten pinaten dan apa. Nah, Pangeran wis mentang-mentang Pangeran ngono. Iku keputusan umat, aku sing roh hikmah. Meneng kalah mbek sing duwe dunya ya meneng. Wong proposal ae kasih kabulno kan ya sah. Jenenge napa? Proposal, permohonan. Tapi ternyata sejarah membuktikan teori itu bahwa yang benar ternyata Tuhan. Ketika orang Islam di Timur Tengah tidak nyaman dengan kondisi Timur Tengah, banyak yang minggat. Termasuk minggat teng Cina, akhirnya Islam teng Cina kathah, minggat teng Aceh, akhirnya teng Aceh kathah. Sama seperti Pangeran Diponegoro, Pangeran Benowo itu tukaran kecewa mbek keraton do minggat. Akhirnya ono Islam teng Sulawesi, ono pangeran nak do berkeliaran itu. Berhubung wis dadi pangeran kan tetep mental mimpine kan pancet. Akhirnya do gawe pondok, gawe gerak. Lah, umpama tetep nang keraton meneng nang Taman Sari terus demenan terus malah repot. Nah, nang keraton nak penuh dengan kenikmatan. Membakar selir, pria punya selir, orang punya selir, dia punya apa? Artinya itu bukti bahwa semua keputusan Tuhan pasti mengandung hikmah. Mulane nek ana kiai tukaran ning daerah iku apik. Tapi nek ora minggat malah ra apik. Mergo gak menyebar. Uga ning kono. Dadi nek tukaran kudu ana sing minggat. Iku nanti iso menyebar. Nek ora minggat dadi udun ning kono. Sampeyan delok sejarah pondok-pondok gede ora barokah tukaran kabeh. Saya ana Gus ning desa, kok Gus pondok gede. Mergo ning pondok induke tukaran. Wah, akhirnya nyebar. Sampeyan tanya saja, sejarah melilir boyo kerap sampai. Ada pondok di Pandan Aran, ada pondok apa? Mesti barokah itu kah? Orang pak munafik. Lho, kula ini keluarga kiai lho. Saya dari keluarga dinasti Lasem. Dulu banyak tidak cocok, akhirnya nyebar. Ki Hamid Pasuruan itu keluarga saya, itu misanan sama bapak saya. Tukaran nyebar. Banyak Mbah Lukman rata rata minggat ke Tuban. Itu penting itu tadi kadang. Cuma repot kadang tukaran ra minggat lagi. Jadi udun. Berarti perlu minggat. Nah, ini cerita. Sampeyan tanya sejarah manapun, barokah ono Islam ning Cina iku barokah tukaran, barokah minggat. Islam di Aceh juga barokah napa? Minggat. Itu begitu sejarahnya memang begitu. Makanya dalam hukum takdir itu begitu. Takdir itu kadang tidak menyenangkan secara syariat, tapi takdir nggak bisa dilawan. Ya karena itu tadi, itu sudah Tuhan. Tuhan itu kalau dengan hak prerogatifnya sebagai Tuhan mesti jawabnya إني أعلم ما لا. Saya tahu apa yang kalian tidak. Pangeran wis motonge bahwa إني أعلم ما لا napa? Aku luwih roh, mungkin cuma makhluk roh ah. Roh. Itu sejarah. Kemudian bahkan sebagian riwayat mengatakan ini sing sejarah paling ekstrim. Zuriyahnya Husain itu banyak habaib-habaib yang alim, yang bahkan mensyaratkan nggak boleh nikah sama Syarifah, harus nikah sama Ajab. Makanya banyak sayyid-sayyid kasus bin Yahya bin Bafadol atau Balfaqih itu banyak yang gak rai sayyid jelas. Rai ini, saya kadang rai Cina, ya kayak Cheng barang itu. Saya pernah ditanya, apa mungkin Cheng ya Rasul, tapi rai ini kok Cina? Meripati ya sih, sipit. Dulu ketika banyak pembantaian karena orang memburu zuriyahnya Husain. Ya, sejarah itu kan kayak film-film Cina. Karena takut zuriyahnya Husain itu nanti melawan, mengkudeta, banyak orang yang berburu zuriyahnya Husain mau dibantai. Sehingga untuk mensiasati itu, banyak yang harus kawin sama orang non Arab. Ben ini pesek atau keriting, pokoknya serah ketara arah. Paham? Sehingga banyak zuriyah Rasulnya yang sudah secara wajah, secara postur sudah ada kayak zuriyah Rasul. Padahal silsilahnya jelas sampai Nabi. Itu dulu bagian dari strategi menghindari pembantaian. Makanya kamu jangan kaget. Misalnya istrinya Syarif Hidayatullah Cina, Putri Cempo Cina. Wis Cina Cina kok natape tok Kanjeng. Saya itu aja ora ngenteni dikandani. Payah. Itu sejarahnya memang begitu, memang disengaja dulu dari babahnya napa? Artinya ya mungkin tuh kalau pesek turunan Nabi. Nah, keturunan Nabi keluargane Nabi. Nah, keluarga yang untuk Nabi Jahal Abu Lahab barang. Aku lalu ada di kiai sering dibantah kayak kiai. Kalau akan darani nganggo jubah gak sunat, kiai kiai coba. Jubah sunah Nabi kok. Jadi Gus Bak gak sunat karepe piye? Kon takok aku, maksudnya jiran sih. Gak cara kowe Abu Jahal jubah. Terus jubah Abu Lahab jubah. Nah ya jubah Nabi tok Abu Jahal Abu Lahab napa? Lah sampean delok ning film-film Arab gak ngoten. Bajingane jubah. Sing dibajing nggih napa? Jubah. Oh pancen pakaiane. Lah nak salat itu khate Nabi, mergo Abu Jahal gak salat. Sunah Nabi ya salat iku, mergo Abu Jahal gak tau napa? Jubah Abu Jahal lagi napa? Jubah. Agak. Lah kok versi film, versi tenan gak padha. Lah lan kowe misale Islam lugu ra ana wong Islam dijahat wong juban, kiai sih jahat. Mergo cara akeh wong juban kok akeh ora ulama. Kok aja agak kena delok film. Wong juban sing ngono. Ya pancen juban kono iku pakaian. Wis pakaian. Enak. Jadi tak angen-angen jenengan iki bener Gus, tapi ngoten niku cara ngak salah paham. Seneng ngamuk kok salah paham ya. Nah, kalau cerita itu tragedi-tragedi itu namanya fitnah. Tapi jangan kira kalau fitnah itu kemudian buruk. Enggak. Makanya ketika Allah Ta'ala wa nabluukum bisyarri wal khairi apa? Fitnah. Semua itu hanya uji. Itu akan berlalu secara baik-baik. Tidak ada apa. Itu sudah sunnahnya Tuhan. Akan berlalu secara baik-baik. Jarang ana wong mapan mergo duwe tuan yang baik. Mergo nak tuan yang baik menina bubukan akhirnya bocahku cengeng. Akeh wong disio-sio keluargane dadi wong kuat, wong mandiri akhirnya sugih. Dadi akeh wong sugih barokah disio. Jarang wong sugih barokah dinina bubukan. Iku nunjukno kadang di tuan jahat wis barokah. Mergo kersane pangeran, kita tidak mungkin nyari atma jahat. Wong jahat kok disare atma. Ini berapa orang yang mandiri mergo di sini si tonggo utang ra oleh ra dipercaya? Ya. Lho kowe ora usah nentang hikmah pangeran. Pangeran sing dudu coba tentang. Paham ya? Jadi drengki iku ya ora ngarah dadi syariat, tapi barokah drengki ya luar biasa. Luar biasa. Nah, saiki konsumen iku barokah wong drengki kabeh. Ana di toko, tanggane drengki gawe toko, kabeh gawe toko. Akhire barang murah. Mergo sing kompetisi akeh. Sing untung konsumen. Kowe ngaji mak suwe aku, lha aku terang. Ada pangeran nggih mokong, ngerti tentang mbek kaji ngajakno permohonan sing aneh-aneh. Mas, kowe roh aku pengen. Ini alamu malah apa? Makanya ngaji ini harus sampean menjadi tahu kenapa fitnah itu kita takut. Tapi ya jangan nganggep terus itu tragedi segalanya. Ini biasa-biasa mawon, itu sudah sunnah kita. Lah kenapa cirinya Allah tidak ingin bahwa umat Islam dibunuh oleh non-muslim? Ini wonten sejarah. Ya. Ketika Kanjeng Nabi minta itu nggak dikabulkan, kemudian sejarah terbukti demikian. Yaitu misalnya Ali dibunuh oleh orang Khawarij, Sayyid Husain dibunuh oleh pasukannya ya. Terus sampai tok Demak Bintoro. Arya Penangsang mantine mbek pangeran apa? Sutawijaya napa sinten? Panembahan Cina. Cina. Ya begitu. Sejarah di Demak Bintoro sampai sekarang. Kenapa begitu? Tuhan bukan. Ternyata itu menyangkut gengsi. Kata Allah, aku malah ra ikhlas. Nak kekasihku dipateni mbek musuhku. Ada padha kekasihku. Terus padha mbek teori wong Jawa. Kowe nak dhe anak pitu, ditaboki tangga ora trimo. Tapi nak sing nabok kakake, cek luwih trimo, ditabok kakake dhewe. Tapi wong liya kowe malah rae. Mulai disia-sia mertua ora apa-apa. Timbang disia-sia wong liya. Ternyata itu luwih masuk akal dari pangeran. Akhirnya Kanjeng Nabi sadar, tangan-tangan nggih Gusti. Artinya luwih masuk akal, disia-sia balane dhewe. Kue dia anak disia-sia kakak nyanyi adik dan sebaliknya kue luwih gampang timbang disia-sia wong mesti ra terima. Sopo wani misoya anak. Tapi nak kakake misoya adik kan aja ngono lho, Cuk. Nah, itu detail sekali di kitab ini, itu dikarang oleh kitab ulama-ulama kaliber mulai kados sinten Ibnu Khaldun kayak Imam Tobari termasuk Imam Bukhari. Itu sejarah begitu sampai sekarang. Kowe ora usah ngresula, wong partai Islam pirang-pirang nggo dadi sitok piye, ora iso, wis sunah Pangeran ya kudu tukar. Lah, tapi gara-gara tukaran berapa kiai yang punya kegiatan? Monggo partai sitok berapa kiai yang nganggur? Karena ada pengurus partai. Gara-gara partai pirang-pirang berapa ribu pengangguran itu dokter? Mergo partai akeh rebutan jadi pengurus karena butuh pengurus akeh. Banyak orang nggak ngang. Tetep pinter Pangeran kok. Lho nggih to, misale partai Islam tunggal iki desa ora kanggo. Gara-gara ono partai Islam cilik-cilik kok ambu kabeh. Akhirnya untuk aktivitas kabeh. Alhamdulillah. Lho, tidak apa-apa, itu secara teori hikmah loh. Saya ngomong dengan kapasitas ulama loh, bukan gak ada kepentingan loh. Itu tidak apa-apa, itu ada hikmah. Niku mantul ra ngantul, pokoke keyakinan kula ngoten, nyatane buktine ngoten. Kowe apa mungkiri bukti, mungkiri kersane sinten? Pangeran. Ndak bisa. Jadi hasud itu akan haram terus secara syariat, tapi banyak baru kayak orang hasud. Coba sekarang obat-obat yang mengandung borak atau formalin itu tidak ada yang orang soleh bongkar, mesti rival bisnisnya atau lawan bisnis. Gak ngarang Pak Madun Mustafa iso bongkar sindikat narkoba. Sing iso bongkar yang lawan sindikat narkoba. Iya betul. Apa iso bongkar roh ora? Iya betul. Pangeran mbok warai mana agar tua kok aneh-aneh ben Nabi jawab ini alam apa? Takoki malaikat, malaikat tak wong paling parek Pangeran. Jawab Pangeran ini anak alamu ala apa? Aku ora apa, ora aku. Itu bukti gitu, bahwa semua yang dikehendaki Tuhan itu pasti baik. Bahwa akhirnya tetap ada syariat. Misalnya hasud ya haram. Dengki di apa? Haram. Itu saya. Ya begitu ya, ada apa-apa. Haram mungkin tetap haram. Mana kalau di guyonan, Gus, kalau nanti kita ke itu ya. Kados makan kewan-kewan sing bahaya kok ada haram kena apa? Misalnya mangan ulo ada haram dari bangsa. Ya biyen, apa itu apa nanti haram? Ya, bukan dihalal kan malah ulo entek, malah ra ono kewan berbisa. Penak. Ya misalnya tikus halal kan gak ono wabah tikus, boten. Ya penak jawab. Kadang ya ono wong takon sing kurang ajar, iku kurang ditakon. Padahal Tuhan itu punya strategi untuk itu, yang menjaga ekosistem di alam raya ini ya karena itu. Umpama ora ono tikus, ora ono ula, ora ono apa. Misale populasi tikus itu terus banyak ngalahi jumlah manusia. Kayak gambaran fiksi-fiksi film barat. Opera manusia kalah. Lah nek ulane mbok entekno ora ono sing mangan tikus. Nanti populasi tikus luwih akeh timbang manusia, entek itu malah. Napa? Tapi kan tak halal kok tak pangan. Lho jumlahe ku luwih akeh, mergo ora ono sing mangan. Wis kadung luwih akeh kowe sing dipangan. Itu memang repot ya, menyangkut hal-hal begitu itu memang repot. Tapi semenjak ngaji ini sampai anak kantor bahwa ternyata Islam di Aceh sampai Cina, bahkan sampai teng Samarkandi, Tashkent, teng Bukhara, Azerbaijan, Tajikistan, itu dulu itu barokahnya konflik semua. Bahkan ada Islam di pedalaman-pedalaman semenjak Islam di Demak Bintoro Mapan, kemudian mulai pangeran-pangeran konflik, kemudian menyebar. Ada yang moh ning gone keraton jadi resi, ana sing jadi ulama, ana sing jadi pangeran di kampung-kampung. Makanya kayak Diponegoro sejarahnya dia bikin gerakan. Kemudian perilaku hidupnya tidak nggak nulis takrib. Makanya termasuk yang dikenang beliau punya tulisan tangan apa? Takrib. Nah, moga dia nyaman yang keraton, malah neng Taman Sari. Jadi ono hikmah minggat terus jadi ulama. Itu maksud itu sudah hikmahnya Tuhan. Buat ini kalau terusakan, nah ini sing niku guyon ini sing bakas sing ekstrim. Kembali lagi. Lah kenapa orang-orang Khawarij, orang-orang soleh itu kemudian secara kriteria masuk surga harusnya masuk surga karena mereka sholat, mereka soleh, mereka ibadah. Tapi ketika mendekati Khaudur Rasul, ya mendekati Khaudur Rasul, pas diundang Nabi mau masuk khaud, dielingno Pangeran, "Mat innahum qad ahdatsu ba'da." Mereka itu orang-orang kriminal yang bikin tragedi setelah periode kamu Muhammad. Mereka orang-orang kriminal yang bikin tragedi setelah periode kamu. Tapi saya kenal mereka ya Allah, mereka juga kenal saya. Tidak, harus diusir. Ternyata dosa terbesar mereka adalah tahlilud dam, mudah mengalirkan darah. Justru atas nama agama. Mulane kula nyuwun teng pengajian niki, apapun kondisi kita, wis akeh ra cocok mbek wong liya wis ra. Pokoke jangan mudah vonis atau menfatwakan halal darah darah. Misal kira cocok wong nganti sudut langit, asal ijek Islam utawa kafir dzimmi utawa kafir sing gak harbi, wong ra jelas. Misale kula gething wong, piye wis pateni ya? Rasa dipateni ya mati dhewe. Pokoknya hindari haqnud dima, sesuatu sing berbau menghalalkan darah harus napa? Karena kita ini sudah kenyang dengan tragedi-tragedi kemanusiaan atas nama apa? Agama. Lah sama ada nonton TV-TV ini. Perompak-perompak Somalia itu nang masjidnya mewah-mewah, mergo kampung Islam. Mergo ngerampak itu aja digo revolusi gawe negara napa? Islam. Ayo kempro-kemproan. Banyak tragedi-tragedi yang mengatasnamakan apa? Islam. Mergo terminologi agama kan kalau orang salah paham kan gitu. Cara bahasa dunia rampok, misalnya dalam bahasa agama disebut ghanimah. Engko cara terminologi dunia mengatakan itu bojone wong, cara agama kadang diarani amat. Artinya apa? Agama bisa menjelma menjadi anarkis di tangan orang-orang yang tidak tanggung jawab. Paham ya? Karena ada kesamaan istilah. Enggak toh, sekali diarani ghanimah, makanya wong liya oleh dijaluk toh masalah. Paham ya? Sehingga mereka ya makanya banyak cerita-cerita ekstremis Islam yang kemudian berversi polisi pernah garong di toko mas ini, pernah ini itu. Karena mereka sekali meyakini satu keyakinan, nganggep ngono iku goni. Ngeri. Misalnya pemerkosaan terus dianggap amat, ya repot. Ana kerusuhan Mei terus anggap kerus. Itu kan repot. Makanya nggih kula setuju model Islam-Islam sing familiar, Islam sing sederhana. Kula nganti mati mboten seneng Islam sing aneh-aneh, sing ekstrim. Anu kula salat sunat ya rapati, ya kula seneng Islam sing umum, pokoke Islam minimalis. Kula nganti mati seneng. Kula nek ada bojo kula, aku ora seneng kok, misalnya mlebu swarga perkara kakean salat sunat ora seneng. Selain kesel ya repot. Aku ben mlebu swarga iku mergo Pangeran niku bahak Islame kok sederhana, iku apik nggo jaga stabilitas. Nggo jaga napa? Stabilitas. Kok repot. Ngarepin rahmat Allah jembar mlebu swarga kok syaratnya kok repot. Nek kadung rahmat jembar mlebu swarga sing syaratnya mini. Karena kula sakjane punya hitung-hitungan sejarah, semua tragedi sejarah kemanusiaan dimulai wong-wong khusyuk. Dan ada kesamaan secara ilmu rasional. Ini sing disebut Cooper. Dalam teori psikologi, seorang Cooper itu cenderung begitu. Jadi nanti kalau terlalu akumulasi kayak kelainan. Jadi koyo nopo susu jadi paranoid, asal wong liya layak dicurigai, layak dibunuh. Itu orang-orang soleh. Ya karena memang secara kasat mata Ali itu melahirkan kegaduhan, Muawiyah melahirkan kegaduhan. Tapi kenapa fatwa mereka kemudian halal darah? Dan sampai kita kan ngalami tuh, misalnya Paguyuban Betawi mengusir Gus Dur ke Jakarta, terus siapa mau nabuhi Gus Dur dia itu kan ya selain tidak Islami juga repot. Kalau tidak cocok apa ini dibiarkan. Toh tidak usah dibunuh juga nanti mati misalnya kan masih bisa disilahin. Kan ada kebenaran yang mujma' alaih, misalnya kita sudah kok kita bangun masjid. Saya tuh sering loh konsultasi sama orang-orang begitu. Saya tanya, kan ada kebenaran yang mujma' alaih, misalnya kita sudah kok kita ada. Ngapain cari kebenaran yang tidak mujma' alaih, yang tidak disepakati ulama? Misalnya kita bunuh si A, sudah tidak mesti benar menurut hukum Tuhan, atau tidak mendesak. Apa ada syarat di surga kamu harus bunuh orang itu? Jangan-jangan karena nafsu. Kan nggak mendesak. Nah kalau sampean tanya, tapi dulu zaman sahabat kan sering bunuh-bunuhan zaman perang. Perang itu beda dengan membunuh. Perang itu gentleman adep-adepan. Dulu sahabat ngadepi wong kafir adep-adepan. Nah kalau membunuh menikam dari belakang itu tidak perang, tidak bunuh-bunuhan, kamu bunuh sepihak. Wong lagi kongkong-kongkong kok patah ini. Ada tunggal, mun adep-adepan kira wani. Perang itu kan adep-adepan. Makanya yang dialami Nabi dan sahabat itu perang, bukan membunuh. Meskipun efek dari perang membunuh. Ya, tapi membunuh tanpa perang itu kan gak gentleman. Misalnya wong pas ngaji ini dibom, ana wong pas kongko-kongko ning gone warung napa? Itu kan sepihak to. Nah perang kan ada. Meskipun efek dari perang bunuh, ya. Dia membunuh beda dengan perang. Paham? Itu beda sekali. Nah, kalau orang Khawarij itu gentleman, harusnya nantang Ali. "Ali, kamu itu salah, coba perang tanding sama saya," itu fair. Enggak, ngenteni sholat subuh. Bahkan riwayat baca pas sholat ra wani, ngenteni pas sujud. Wong kan nemen oleh nyolong tuh. Gitu, kita riwayat-riwayat pas nopo? Itu kan betapa ada gentlemannya, enggak kesatri. Salahuddin Al-Ayyubi mateni musuhnya pas loro, pas perang loro tiba ditambah nasi. Engko nek mari perang tanding bener. Saking kesatriane kan. Gitu gitu cerita-cerita lah. Dalam cerita kesatria, kalau perang yang satu pedangnya sudah jatuh, nggak diteruskan bunuh kan? Karena tidak kesatria punya pedang melawan yang tidak punya. Gitu. Ini harus jadi sejarah. Nah, orang-orang yang melahirkan bid'ah, terutama yang sampai tahlil dam, ini yang dimaksud Nabi إنهم قد أحدثوا بعدك. Mas, wong ngono iku ora perlu mlebu swarga, mergo bikin bid'ah sing parah. Ini ku melahirkan apa? Tragedi kemanusiaan. Niki kalau mau teng Syarahe, teng Fathul Bari, jadi bid'ah di sini bukan sekedar bid'ah kados tahlilan ning kuburan, itu bid'ah ringan. Mau masalah tenan ya orang nganti mlebu neraka. Bid'ah-bid'ah ringan. Itu kelas-kelas ringan. Ini yang di syarah-syarah, bid'ah ini itu bid'ah yang sampai tahlilut. Dunger, ya itu kayak yang dilakukan Khawarij. Makanya nggih kula wingi ditamoni kiai-kiai, kata kiai-kiai Rembang sing sowan kula tanya. "Gus, Islam di Indonesia cara jenengan piye?" Aku jawab, "Wah, Islam Indonesia yang terbaik ya, di dunia yang terbaik. Meskipun ya tidak jelas, tapi ya terbaik." Artinya ra jelas itu katokan cekak, nganggo pakaian minim, nggo ruko ning masjid damai. Nah, cara wong Timur Tengah janggal, pakaian ra Islam kok ora masjid. Engko ning masjid lagi tiga rukuwe, bar kok dicoplok meneh, katokan cekak lah sing calanan kiai ini tak ustadz ora keberatan ben ngono. Anggap ae pemandangan. Mergo nek kiai ini ditakoki, "Gitu kok udah kamu tegur, itu kan buka aurat di depan umum." Tapi kan sholat, jek apik to. Yang penting kancane ora ketrucut, jek apik awake lah iku ketrucut. Itu aslinya. Tapi di Indonesia itu baiknya Islam yang saya katakan terbaik. Kita ini tidak punya tradisi kalau tidak cocok bunuh. Itu tradisi terbaik Islam kita. Saya ra cocok PKB, ya partai dewe. Ra cocok P3, ya partai dewe. Ra cocok pondok induk, ya pondok dewe. Ra cocok jamaah thoriqoh apa, ya gawe jamaah dewe. Jadi variannya itu ringan sekali. Dan itu melahirkan berkah, akhirnya ono tes berkeliaran di bimbi, pakanan dan sebagainya, itu tidak apa-apa. Gue kalau ngomong jujur itu bagus. Kalau di Timur Tengah tidak ada. Yang namanya kelompok Kurdi ngelawan Saddam ya bunuh. Saddam merespon Kurdi juga bunuh. Ikhwanul Muslimin di Mesir juga begitu. Di Khartoum, di Sudan, di Darfur, di mana-mana begitu. Di Somalia begitu. Islam Indonesia kok. Kan kula ngerti kandhane tiyang, "Gus, wonten kiai mboten cocok jenengan." Nak wong Indonesia to nggih, wah cocok ya. Paling gremeng tok. Jajal ora cocok wong Kurdi. Nggih to, nggih, utawa Hamas. Itu ngeri. Yasir Arafat itu punya menulis buku. Yang semangat bunuh saya itu bukan sekedar musuh-musuh dari Israel, tapi dari kelompok Islam garis keras tuh ya semangat sekali ingin bunuh. Nah, itu tulisannya Yasir Arafat. Ya kita memang nggak antian, enggak, tapi tidak bisa jadikan model. Kita respect sama perjuangannya Hamas, Ikhwanul Muslimin. Dalam banyak hal mungkin kita cocok. Tapi itu tetap kita punya budaya sendiri. Ya kita punya budaya apa? Ini budaya yang gremeng ini. Ya. Daripada dari udur gremeng rapopo, yang penting gak mati. Gak mati. Tidak apa-apa. Kalau mau catat syarah-syarah ngoten. Semua bentuk حقن الدماء, semua bentuk pencegahan terhadap aliran darah, mengalirnya darah itu harus dibela. Dan itu syariat Islam tertinggi. Buktinya Rasulullah ketika ditawari kafir Quraisy untuk damai, dikenang sebagai Sulhul Hudaybiyah. Berarti Nabi kalau perang sudah mentok, tidak ada perdamaian, tidak ada perjanjian. Selama masih mungkin tuh Nabi tidak senang. Makanya ketika kafir Quraisy minta satu perjanjian ya dituruti sama Nabi Sulhul Hudaybiyah. Dulu ketika di Medina ada piagam Madinah juga dituruti. Nah. Jadi perang itu sudah mentok. Islam berusaha semaksimal mungkin supaya perang itu tidak ada, pertumpahan darah itu tidak ada. Jika dalam fikih ada disebut kafir dzimmi, kafir mu'ahad, kafir musta'man. Itu orang-orang kafir yang nggak boleh diperangi karena statusnya tidak harbi. Fikih itu hanya membolehkan perang sama kafir yang memusuhi Islam. Makanya ya واقتلوهم ya kalau mereka merangi واخرجوهم من حيث أخرجوكم. Makanya وقاتلوا الذين يقاتلونكم, perangi mereka yang merangi kamu. Tidak ada di Quran قاتلوا الكفار, tidak ada. Perangi الذين يقاتلون. مفعول به-nya jelas, perangi mereka yang merangi kamu. Nah, tapi kemudian Islam didangkalkan, perangi orang kafir itu tidak ada. Yang ada perangi mereka yang merangi kamu. Dan usirlah mereka yang mengusir kamu. وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. Itu jelas sekali aturan mainnya apa? Sehingga disebut perang karena berhadapan-hadapan, bukan bunuh nilep. Itu beda sekali kan bunuh. Musuhnya pas turu dipateni, pas sujud kok sisi Ali. Jadi andai kan orang Khawarij itu tidak cocok Ali terus, "Ya Ali, saya tidak cocok kamu, ayo perang tanding," apa? Gentle. Kaya Ali ra cocok Amr bin tidak perang tanding. Amr bin As itu panglima terbaiknya Muawiyah, ra cocok Ali tidak perang tanding. Mereka Amr bin As ngerti Ali senengane perang. Tapi Ali kan di pengapesan, disebut كرم الله وجهه jarene mergo ora tau roh aurat. Kamane ora tau roh aurate wong liya. Bareng Amr bin As kalah terus udah mlayu Ali. Ya ana cerita ngene iku. Kok tenang kok ora. Tapi dari kanca kula kurang ajar, wah berarti ya gak roh. Lah ini kok mlayu mergo roh Abu Bakar kudu tau roh. Berarti tetep tau roh. Mlayu mergo jare roh, berarti ya tau roh. Tetep tau roh, Gus. Ora iso tak roh blas. Memahami udah kurang ajar. Nggak, sampean biar tahu kenapa. Ini kan biar sampean tahu kenapa orang-orang soleh yang sudah dekat sama Khaudur Rasul ini kan sudah dekat, sudah sampai ke Khaudur, tapi sama Nabi mau ditarik, ayo ikut masuk. Terus sama Allah dicegah, jangan boleh ikut. Karena mereka melahirkan tragedi setelah kamu, Mas. Itu tragedi itu dimulai setelah kapundhute Sayyidina Ali, Amr bin As, ya, diteruskan kapundhute Sayyid Husain, ya, habis itu terus sampai periode Timur Leng. Timur Leng malah lucu meneh. Pidato teng gene sakniki teng Konstantinopel, ya, daerah kawasan Turki, kawasan dene uga negara Islam, mantan budak. Mulane ora ana pemimpin sejati kecuali sangka keluarga budak tong biasa. Ora ana pemimpin sejati ning perang kok keluarga priyayi. Mergo mulai dhisik wong priyayi ra pati wani mati, wong kena riwe kicrat-kicrat. Anak mantan wong cilik kena peso ya biasa, ditabuki wong ya napa? Ya, penting nak jadi tokoh. Mergo nekate gak karu. Wah, niku dia filosofinya jelas. Ketika ditanya ingin nyerang Mesir, nyerang Medina, nyerang mana-mana. Sebagaimana hanya ada satu Tuhan, juga harus ada hanya satu raja. Islam. Untung dia sungkan ambek Ibnu Khaldun. Jadi dia itu satu-satunya raja yang kepengen negara Islam sedunia. Rojo dhewe dikirimi surat, angger gak melok afiliasi ning kerajaane dekne diserang. Periode Timur Leng. Ya semua kerajaan dulu memang begitu, kayak Majapahit, angger ana kerajaan kecil disurati, melok utawa diserang. Nah melok ya trimo dadi kadipaten. Nah ra gelem melok di ya Timur Leng ya begitu. Nah, dia yang sungkan hanya sama Ibnu Khaldun. Jadi Ibnu Khaldun itu menangi tragedi-tragedi perang. Dia konsultan. Itu begitu di mana-mana begitu. Kerajaan Islam begitu. Nah tragedi perang ini dianggap أول من سن itu Yazid. Karena yang membunuh sinten? Sayyid sinten? Husain. Nah, mulane balik teng cerita Syiah. Karena Syiah itu kecewa dengan selain Husain Ali, maka dalam khazanah Syiah, dalam idola Syiah, itu hanya ada cerita-cerita tentang kesatriaannya Sayyid Husain. Makanya di otak orang Syiah kalau ngadepi Amerika ya perang, ngadepi mana perang, karena mereka tidak punya khazanah referensi sahabat sing lunak-lunak, sahabat sing apian, ora duwe. Mergo cara mereka wah ora kanggo. Ora napa? Paham ya? Terus kaum-kaum Khawarij ini karena mereka soleh, sebenarnya sudah dekat ke surga. Ya, terus sama Allah diingatkan, "Mat, mereka tidak layak bersandingan dengan kamu. إنهم قد أحدثوا napa? Barang. Nah, lewat ngaji ini sampean kula kei roh nggih, ahdatsu itu bukan sekedar bid'ah kayak tahlil, kayak klaimnya Wahabi itu. Kalau Wahabi itu berlebihan. Mosok wong ziarah kubur dihukumi sirik, wong tahlil dihukumi apa? Sirik. Nak cara kula, itu ngukumi sirik itu yang ekstrim lah. Dosa besar yang ekstrim, kayak bunuh. Saya berani bersumpah, saya itu kalau selain bunuh itu kulo masih, kalau bunuh itu memang ngeri itu. Satu orang punya keluarga, mulai cilik di rumah gede-gede gue ini. Mulai di Nabi susu dia pinter, Nabi Sufyan, bojone Nabi Sufyan jenenge Hindu. Itu nak kurang ajar pol, kita ngunyah-ngunyah jantungnya saya sinten. Ini pas ketemu Nabi pas satu Mekah nih, "Mas, aku ben Islam damai. Aku mau perang ya. Gue saya impas, Mas. Aku mateni dalam pirang-pirang, dia mateni balap pirang-pirang." Ini orang Arab dulu itu terus mengembangkan satu apa ya, satu pegangan hidup istilahnya nurabbihim sigharon wa qataltumuhum kibaron. Leo cilik tak rumat, tak timang-timang, gede-gede buat pateni. Sebab itu dosa membunuh harus kita anggap akbaril kabair karena logikanya kan nurabbihim sigharon wa qataltumuhum napa? Gitu. Cilik digolekno bedan dukun ditimang-timang kena nyamuk era oleh. Ora kelar tuku susu direwangi adol beras, direwangi utang-utang tong. Gede-gede dipa. Mau perkara ziarah kubur, perkara bidah ngono wae. Iku beno wae. Ndak nganti ngentekno patok. Paham ya? Sesat tau wae. Lah misale karep kula nu ya dihukumi sing ringan. Nah, misale ra cocok, misale kelompok Wahabi apa Salafi apa ora cocok ziarah kubur anggap orang kurang kerjaan kan ringan tuh. Hukumi ngono apa abote? Kita dihukumi orang gak jelas. Ora ana hukum iku sirik. Yang kula sering nanti cerita tentang kanca kula nu wong alim iso maca Fathul Mu'in niku mara Mekah. Dok kantor imigrasi tasih konangan nggawa kitab Sawarikul Anwar, kitab Wasilah Muhammad. Enggak cara Wahabi ya sirik. Ini kitab iki tidak polisi Wahabi. Bar iku dilebokno kantor, kon maca syahadat. Wong alim iso maca kitab disyahadatno meneh. Aku lagi iku Gus tak urip-urip maca syahadat gak ikhlas. Dibatin, kenapa? Islam mulai bayi maca kitab cuwangis dibaptis kan maca napa? Mergo dianggap di. Lah kok waca tak waca wis tapi gelo ngono. Ayo padha jatuh tuh gelo kon. Dene mati ra urip. Mulane kula nak dihukumi, kula sering takoki tiang-tiang, Gus hukume ngeten. Wingi tangga kula wonten sing kabundut. Kula akan nyolati teng musala kula nggih. Keluargane teng ngene. Lah mudin sing tukang ngurusi jenazah mudin sowan kula. Gus, kula mudine tuwa, sering tak Gus. Senengane ngenterong mati gak gelem mati. Akrab ra kalang kula, sering sowan kula. Niku kancane bapak. Dereng dipanggil kok. Gak usah mati, aku lah emor dadi mudin, nek mati malah lara. Malah ra ono sing naut kan. Seneng jepiye ini kula, mergo bagian talqin tak bagian ndekne kula mboten nate purun talqin. Pertama tak totoba darani, wis bae ngene piye. Sesuk tak kandhani. Kabeh aku, mudin mari nganggur. Kami kula konsekuen, keluargane kondo. Engko jatah sangu gak mudin. Niku tak ngerteng kula, Gus. Wonten tangga Gus niku nak salat niku madhep ngetan, sak desa namung setunggal. Mbok aliran kepercayaan mbono. Niku cara jenengan sepundi jek ben nak mati sakniki pun tuwa. Niku disolati napa mboten? Oh nek jenengan takoki salat ra salat iku jaringan, penting aja takok iku sirik ta ora. Ning arepe wong akeh lho, Jom. Nggih kathah wong sing semangat darani sirik nggih kan. Pokoke aku paling ra semangat darani hukum sirik ambek ra. Sirik. Ana salat ora salat ringan. Sadaya ngukumi ra usah salati, maksudnya ki ra usah salat kon anak ya bento. Karena keekstriman. Itu memang ya nyuwun sewu, saya itu tidak sependapat dengan Wahabi itu. Wahabi itu paling gampang pakai terminologi ini sirik gitu. Boleh bilang aja kayak ahli sunnah. Ahli sunnah itu kan ringan kalau ngukumi orang. Gendo, fasik itu kenapa? Gendo. Nek arah cocok mbek wong, misalnya ana wong tukang zina hukumnya piye? Fasik, gendo. Misalnya ana wong tukang garang, penjahat, dan kayak gampang. Wong tukang zina, wah BTS lonte, wah dia mau ngukumi sirik, akhirnya di istilah wae, malah ahli sunnah setoke istilah wae. Mergo gedari bahasa sirik, gedari bahasa apa? Ana PSK, oh lonte. Dadi hukumnya apa ya lonte ora ana hukume, pokoke hukumnya apa? Wong tukang maling penjahat. Bajingan. Wong ra jelas itu. Nah, Wahabi boten. Pokoknya dosa sirik, apa dosa apa? Sirik. Padahal lagi dihukumi sirik, itu keputusannya Tuhan ekstrim, mergo إن الله لا يغفر أن يشرك apa? Taruhane sirik itu dosane ra kena disepuro. Lah, nek dihukumi liyane sirik kan mlebu ويغفر ما دون. Tak lumayan. Lari jawab kula ngoten. Nak sampean takokane urusan salat ora salat, iku tak jawab gampang. Nek keyakinane sampean sampean ra gelem nyolati, ora usah salat. Mboten, Gus, kula anut jenengan. Nek jenengan dimen nyolati, kula melu nyolati, nek mboten. Nah, kan ringan. Nah, ringan cocok kok. Pokoke aku dadi kiai sing fatwane sing bagian ringan. Ah, ngoten niku nak teng daerah-daerah tesih kadang, misalnya sisa-sisa aliran Darmo Gandul, aliran kejawen, macam-macam atas kuasa, sehingga setelah ada Islam pun ya masih banyak. Dulu itu kayak agama Shinto di Jepang, terus di Iran sendiri ada Yazdajirda, ada agama Ahroman Yazdan. Itu dulu kan menjadikan matahari itu tolok ukur. Karena matahari itu adalah dianggap sinar dunia. Makanya sejarah Ibrahim melawan kemusyrikan yang kaum ini, فلما رأى الشمس apa? بازغة, melawan penuhanan matahari. Nah, dalam teori kayak di Jepang, di mana-mana itu kan matahari dianggap sentral, sehingga dulu itu ukuran ukuran sholat itu yang ngadep matahari atau tidak. Ini sejarah, paham ya? Karena matahari dianggap sentral, dianggap kayak semi Tuhan, sentral ini. Sebab itu ngendikane Nabi, ojo sampai sholat ketika matahari baru terbit. Juga jangan sholat ketika matahari mau terbit. Saking susahnya Nabi melawan tradisi mendewakan matahari. Sampai Nabi ngendikan فإنهما قرنا الشيطان. فإنها تطلع قرني الشيطان. Karena sudah mendarah mendaging dulu orang ketika periode sebelum Masehi sampai setelah Masehi menganggap matahari itu sumber sinar, sumber segalanya, sumber kehidupan. Sehingga dulu orang itu, kalau orang Arab, ini pun malah kan orang Arab itu nak ngitung kanggo srengenge. Iku ketok nak wong Arab yang jahiliyah tenan, dia nate sirik tenan. Orang Arab tuh kalau darani timur itu kan masyrik. Nak darani kulon mas. Terus nak darani napa mriki budi? Kidul. Kidul iku napa janubi? Napa? Janubi. Sing kiwa napa? شمال. Iku nunjukno nak kemungkinan apa dalam otak orang Arab itu bayangan wong madhep ngetan. Sehingga ngukur ukuran itu begitu, masyrik, maghrib, terus ini apa? Mergo umpama bayangane wong Arab ku madhep ngalor to ngidul, jadinya ya begitu. Kok baleni iki. Umpama wong Arab bayangane madhep ngalor ngeten maksud kula. Itu kan berarti sini itu kena masyrik, sini kena maghrib. Tapi wong Arab kan caranya ngukur kan begini. Jika sana punya nama masyrik, sana punya nama maghrib. Terus ini itu tidak punya nama. Namanya ini Janubi sama apa? Intinya orang Arab kan bayangannya wong nak madhep ngulon madhep ngetan itu. Paham ya belum maksudnya? Artinya mereka menghadap matahari kan? Lah, menghadap dalam sebelum ada agama tentu dengan arti nyembah atau mendewa. Paham ya? Paham ya? Itu sejarah. Jadi nganti bahasa Arab ya ketok dimulai kok bayangan wong madhep ngetan, ya madhep pinter. Mulane Islam antipati ana salat kok. Wae metune srengenge utawa wae surupe. Utawa wae srengenge ning tengah. Lho, Nabi sing dilawan ku ukuran srengenge kabeh. Gak oleh salat pas srengenge metu. Surup ya ora oleh. Pas ning tengah-tengah. Ya. Mulane kula seneng, kula kepada ulama kok aku sing rapati salat. Aku semangat duha malah 6.30 aja nyembah setan. Mun kula hitung, aku nek kadang-kadang kanca-kanca padha kiai ini tak hitung ngono. Secara syariat napa? Tak hitung. Dasar cocok. Ini nunjukno betapa yang namanya matahari itu dianggap sentral. Jika sisa-sisa aliran-aliran kepercayaan sing dewakan matahari itu banyak. Ya, ini ben sampean roh sejarah. Sebab itu Nabi juga melawan dengan cara itu. Zaman Nabi Ibrahim ngoten, فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. Ketika era Nabi Muhammad ngaramno salat في الأوقات المكروهة, batasannya ya matahari semu. Alasannya Nabi nopo? فإنهما تطلع قرني. Iku bareng ambek selerane setan. Cara iki iku nak maknani, iku pas setan ngetokno sungune, ngetokno kedigjayaan. Jadi setan nak provokasi manusia, delok oleh pentingnya matahari. Delok oleh betapa matahari menjadi sentral kehidupan. Delok oleh matahari sebagai yang segalanya. Nah, karena matahari itu diposisikan demikian oleh wasa itu setan, orang terus menghadap matahari. Pas menghadap, karena belum ada agama, tentu dengan arti menyembah atau mendewa. Nah, Islam itu jangan sampai mirip-mirip kayak. Lah, caranya ra mirip blas. Ojo go sholat, ada go ngopi, tandung ada nggak empoh, pokoknya. Paham ya? Jadi ono gunane santri-santri yang gereja rokokan. Ben caramu haram Allah. Wong haram liyane ya pirang. Cara kanca kula ngoten. Gus, kula tetep rokok. Lah, jare MUI rokok haram. Malah Gus, sing haram ra rokok tok, bodoni ya haram, wong itu haram. Wis biasa Gus kalau haram. Wah, malah parah. Sing haram ra iku tok. Apa ya kena aliran-aliran sesat iki, Pak. Paham ya? Jadi pas ngaji ini sampean ngerti. Jadi saya mohon ya. Kulo ngaji bertaruh tenan di depan Tuhan. Kulo kulo istikharah, kulo pikir. Kulo bikin paket ini kulo istikharah, kulo pikir. Memang bid'ah itu tinggal satu saja lah kita harus jauh, yaitu gampang tahlilut. Wis tak sampean wis gremeng ya lah. Nek ora cocok wis gremeng, wis ngrasani ngajak bolo-bolo wis sing ringan-ringan. Misale ra cocok mbek mertua mantu, ora sopan, ora jelas, ngono kan ringan to. Misale mbek kiai partai itu. Maksudnya piye kok milih partai iku? Maksudnya ra jelas, ya ra jelas ora melok ngakoni kan jelas. Kanggo sing nglakoni ya jelas hitung-hitungane to. Oh, gue mau nyerah malah nglakoni ya ora hitung-hitungan. Aku sing nglakoni ya jelas. Jelas. Lan kula kertakoki, Gus, jenengan mboten derek nyalek-nyalek ta napa gak? Kalau ini nembe laris, gara-gara kalau jago peragi politik, jadi tamu kulo nggak kata, tapi tak pisau ya mereka. Aku lama, tak tahu hukum, tak jawab bang. Tak koi partai-partai pusolihin, anti partai zolimin. Nanti kalau tak, berarti jenengan golput, ya orang ya tetap milah, tapi separuh aja. Apa? Separuh. Pun kalau terus nggih. Eleng-eleng ya, inna qad ahdatsu. Padahal orang-orang itu sing disebut Nabi la yaridu alayya sapa aqwamun, pira-pira kaum a'rifuhum wa ya'rifu. Mereka saya tahu dan mereka juga tahu ta. Iku wae akibate sumayu halu baini wa bain. Itu ngendikane ulama teng sarah-sarah itu karena mereka mudah tahlilun. Sampai jangan terprovokasi sama bid'ah-bid'ah di luar tahlilun itu ringan. Wah, ada akibat bobo, tadi udah ngeri tuh. Mas Rukin kiri lah, bupati ini bojone kelaparan tuh. Wong zaman ana bojone sering kelap. Malah bupati ini. Omah parah tuh. Wong zaman ditanggung sing lanange sering apa? Parah bupati ini. Harus dene yo repot temen barang malah repot. Soale ning pesawat lha iku untuk ana gantine. Tapi kan gak mungkin dene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.